Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa biulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Al-waridu ya'ti min hadrati qaharin walidhalik wali ajri dhalik la yusatimuhu syai'un illa tamahu bal nakdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmahu fa idza huwa zahiq. Warid itu datangnya dari Tuhan yang maha menang. Dan maha mengalahkan segala sesuatu yang lain. Karena itu bila warid itu tiba, maka tiada sesuatu yang berhadapan padanya melainkan dimusnahkan. Ada ayat, tetapi kami melemparkan itu hak di atas yang batil, maka hak itu melenyapkannya. Maka tetaplah batil itu musnah. Bro bapak, warid niku nek kadung teko ning jerone ati niku kekumprungane sifat basyariyah kekumprungan basyariyah, sifat-sifat kumprung, sifat kumprunge menungso niku hilang. Warid niku nopo? Warid iku teko sifat-sifat basariyah sing ala-ala niku ilang. Niki tok. Terus intine hikmah niku namung ngoten. Warid niku nek wis teko ning jerone ati, sifat-sifat basariyah sing ino, sifat basariyah sing elek iku kabeh lenyap. Nggih niku isine hikmah. Terus sakniki warid niku nopo warid? Warid niku wonten warni 3. Warid niku wonten 3 macam. Niki sing perlu dimengerti. Warid menika wonten warni 3.
Nama setunggal al-ulumu al-wahbiyah. Al-ulumu al-wahbiyah. Ilmu-ilmu yang merupakan pemberian langsung dari Allah. Al-ulum al-wahbiyah. Ini ku ilmu-ilmu batin. Sing ilmu niki boten liwat belajar, boten liwat maca kitab, boten liwat ngrungokno saking guru. Boten liwat boten liwat maca kitab, boten liwat ngrungokno saking guru. Pengertian niki langsung saking Allah. Itu jenenge al-ulum al-wahbiyah. Bapak kula panjenengan nek mirengaken dawuh niki ulum al-wahbiyah ya apa yo ya apa yo ya apa yo. Masalahe pancen dereng nate nggih. Dereng nate. Nek dereng nate ku aja sok ingkar. Kathah yang sing pinter sing begadah titel sarjana niku mengingkari ulum ilahiyah. Ulum al-wahbiyah niku mengingkari mosok ono ilmu sing tanpa belajar. Ora Bapak kangene tiyang sing pun padhang atine. Yang sing atine ku cemerlang. Ora Bapak niku nek madhep nang Lauh Mahfud, tulisan Lauh Mahfud niku masuk teng jerone ati. Nggih. Aja dianggap niki mboten enten. Justru kathah pelajar-pelajar yang pulang dari luar negeri, pada juga dari Timur Tengah, justru mengingkari ulum al-wahbiyah niku. Orang ngandel. Para Bapak, Imam Ghazali nate nyeritakno. Wonten lomba melukis. Lomba melukis niki sipate internasional. Lajeng akhirnya melewati pemilihan, penyisihan sampai akhirnya pada puncak final. Puncak final ini ingkang setunggal niku dari Cina. Yang setunggal niku dari India. Pelukis niku sing hebat. Iki kedua-duanya ini merupakan pilihan yang terakhir. Sekarang tinggal menunggu mana pemenangnya antara pelukis Cina dan India. Udah Bapak akhirnya wonten satu gedung. Satu gedung ini tembok sing sebelah ngriki niki diparingi papan terdiri saking logam. Terdiri saking logam. Merupakan besi tembok. Sing sisih ngriki nggih tembok niku saking besi. Terus orang India pelukis niki datang membawa berbagai macam warna cat
dan membawa berbagai macam kuas. Nggih. Akhiripun pelukis India niku langsung setelah ada komando prit mulai orang India ku langsung melukis seret. Yang dilukis niku adalah pemandangan hutan. Dan berbagai macam binatang-binatang buas digambar. Memang hutan niku nek digambaraken binatang-binatang buas, burung-burung, rusa dan lain-lain. Indah memang, lukisan indah. Nah, pelukis Cina niku mboten gambar-gambar. Piyambake namung beto amplas napa? Nggih. Sing kanggo gosok besi niku. Piyambake namung beto alat kangge bersihi besi supaya dadi bersih mengkilat. Niki terus langsung melukis wong India. Sing wong Cina ku namung ngresiki tok. Ngresiki napa nggih? Ngresiki besi niku dirempelas napa diamplas sampean ngarane niku. Digosok sampai bersih. Ajeng sukane obat gosok malih, sukane obat gosok malih. Sampai koyok kaca pengilon. Nggih. Sampai koyok kaca pengilon. Bahkan lebih mengkilat lagi. Di juri niku nggih godheg-godheg iku gak mulai melukis wong iki. Langsung iki terus melukis. Lukisannya diperindah, tambah indah. Terus sing kene gosok tok. Para bapak, para ibu, bareng waktu sudah selesai. Prait, juri-juri menilai. Memandang niku gambarannya wong India bagus sekali, bagus. Ternyata bareng ningali yang sebelah sana sing namun digosok tok iku gambare wong India ku masuk ning jero mriku. Masuk di dalam. Ternyata lebih indah sana daripada sini. Kene ganuk gilap-gilape kono. Kono nok gilap-gilape. Bahkan juri ketika menilai niki mboten saged masuk teng gambare wong India. Tapi ketika menilai wae wong Cina iki sak jurine masuk pisan niku. Bah, para bapak, niku Imam Ghazali gambaraken ana wong belajar niku ya maca kitab, ya kuliah, ya ning ngarepe guru, nggih. Niki ternyata isih kalah ambek wong sing bersih ati, nggih. Wong sing bersih ati niku langsung minallah, ilmu ku minallah. Kalau bapak kalau nate diceritani Kiai Sodik, mal aku belajar ikhya iku bertahun-tahun sampai 5 tahun iku si ono sing aku gak paham. Akhirnya aku tawasul mbek Imam Ghazali. Lah aku dipethuki sak sret ngono tok Imam Ghazali, dipethuki tok sak sret orang ngomong apa-apa. Ikhya tak buka, aku paham kabeh, Mas. Para bapak niki jenenge al-ulum al-wahbiyah. Ilmu pemberian dari Allah. Para bapak termasuk guru mursyid, guru sing dadi mursyid. Nggih niku kudu mursyid sing kamil.
Mursid sing kamil niki cara syariate dawe Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani niku kudu nyegoro ilmu syariat. Nggih. Kudu nyegoro. Nyegoro ilmu syariat iku saalate pisan. Maka berarti yo nahwu sorope sak balaghah manteke, sak tafsire, sak Quran hadise iku kudu nyegoro. Para bapak apa arti nyegoro? Paham sing temenan. Ukurane nyegoro niki dos pundi? Nek diadu ambek ulama-ulama syariat iku ora bakal kalah di dalam perdebatan menyampaikan hujah. Iki mboten kalah. Para bapak, niki salah satu niku jenenge alimun bisyariah. Nomor loro salikun fit thariqah. Piyambake wis ngambah ning gone thariqah. Banjur sing nomor telu dhaikun lil haqiqah. Wis ngincipi ilmu hakikat. Ngincipi ilmu hakikat nggih niki wau sing kula aturaken jenengan niku wau. Ilmu-ilmu laduniyah, ilmu sing langsung saking Gusti Allah, ilmu hakikat. Berat golek mursyid yang kados niki. Akhirnya pun ada beberapa pertanyaan-pertanyaan, apa mungkin wong saiki duweni ilmu sing nyegoro ning ilmu syariat saalat-alate pisan. Padahal pada abad ke-10 Hijriah iku Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani mengatakan pada waktu itu orang yang seperti ini sudah kal kibritil ahmar. Kal kibritil ahmar koyok belerang merah. Saking apa? Saking longkone. Koyok belerang merah. Belerangku sing kathah ya kuning. Belerang merah itu jarang sekali. Lan gambarane koyo dene gagak putih. Gagak putih niku nggih jarang. Yai Jalil sian niku kagungan gagak putih. Dingu ngengu kutut putih. Iki nuduhno wong sing koyok wak Yai Jalil niku wis jarang. Para bapak, langsung akhirnya pun ada pertanyaan-pertanyaan, apa mungkin seperti itu diperoleh zamane saiki? Wong zamane abad ke-10 saja sudah seperti belerang yang merah. Wong sing alimun bisyariah salikun fit thariqah dhaikun lil haqiqah. Ngerteni bener ning ilmu syariat, wis terjun ning thariqat, wis ngrasakno hakikat. Nggih. Niku apa isih ana saiki niku. Dijawab kalian Habib Al-Ghus Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Oleh ilmu sing nyegoro tentang syariat banjur ngerasakno ning hakikat niki dereng dibahas. Sing dibahas niku dawe
Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani tentang syariat iku bisa nyegoro ku apa bisa. Upama wong belajar ki kira-kira mbutuhno pirang puluh tahun. Wong sing mondok ning Tambak Bras iki enten sing mondok 15 tahun, 20 tahun. Niki mawon nahwune dereng mricet kok. Dereng lecet, balaghah dereng belajar balaghah nahwune lali. Balaghah paham, belajar mantek balaghah ilang. Dan balaghah belajar akidah wis ilang kabeh. Kok iso nyegoro ku piye? Amun takon to bocah sing tengeri pondok 15 tahun, 20 tahun. Apa meneh tafsir urung tau nyekel. Iki upama dipelajari bersungguh-sungguh gak cukup 7 tahun. Wong biyen mondok niku pinten Hatim Asom niku nggone Sesakik Al-Balkhi tok niku 33 tahun. Saiki 3 tahun wis njaluk rabi. Tapi piye iso nyegloro ku piye? 3 tahun njaluk rabi. Buntute wis kopat-kapit. Terus panjenengane Habib Al-Ghaus Abdullah Bala Haddad sing gadah Ratib Haddad niku dawuh. Memperoleh ilmu yang seperti itu ada 2 cara. Nomor 1 bil kasbi wa ta'allum. Bil kasbi wa ta'allum dengan usaha dan belajar. Usaha dan belajar. Ya usahane moco-moco kitab banding satu sama lain. Seminar-seminar, musyawarah, ngaji di depan guru. Niki sing digambar Imam Ghazali pelukis India nih wow. Pelukis India. Ente sing carane niku bil wahbi wal ilham. Bil wahbi dengan pemberian langsung dari Allah, wal ilham pengertian langsung dari Allah. Para bapak niki sing disebut al-ulum al-wahbiyah. Ilmu yang merupakan pemberian langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Ini dengan 2 cara niki lana ilmu sing disebut nyegoro kados dene disebut kalih Syekh Asy-Sya'rani niku dengan cara belajar nggih sakniki mboten mungkin nggih. Boten mungkin atau kemungkinannya sangat-sangat kecil. Sangat-sangat kecil. Napa maneh pelajar utawa santri saiki. Santri sakniki niki mari kalih belajar ngene. Dereng turune. Turune kalih belajare kathah turune. Sinau katoke niku jarang. Nek ngajine ya pancene sekolahe dinae ya. Soale apa nek gak budal diusir. Dadi krana wedi belajar sendiri itu jarang. Zamane kula niku biyen kapane libur iku demene napa padha ngesah sing kosong-kosong niku mboten metu ke kamar nggih. Jadi belajar kitabku dibanding-banding, belajar kitab napa jenenge takrib niku dibanding ambek sarai, dibanding ambek Fathul Muin, dibanding ngoten ben belajar niku.
Kitab-kitab sing kosong ku disasai ambek nggowo. Ngene mboten saged takokno gurune. Niku biyen. Saniki sinau dhewe ku regem dikandhanono ya pancet. Sampai guwil cangkeme kiyaine. Wis prai ngono parung ngono kabeh. Embuh jangan diparake. Masya Allah. Jadi belajar waktu itu dipergunakan betul-betul. Tentu rapati suwe ngono ya oleh ilmu kathah. Mumpanjen usahane temenan. Nggih. Dan sampai duwene sing ilmu tabahur niku kecil kemungkinan. Napa malih zaman sakniki nggih. Tapi dengan cuci hati nggih. Hatiku dibersihno. Niku saged koyo sing digambarke Imam Ghazali Cina namung gepekine ku wau. Bisa Abdul Qadir Jailani ki nate nerangaken aku ndelok Allah Mahfud ora awakmu gak ndelok Allah Mahfud tapi atimu sing jernih sing kaya iku pas madhep ning Allah Mahfud dadi tulisane Allah Mahfud iku mlebu atimu. Bapak niku jeneng Al-Wahbiyah untuk ulum Allah dunia. Niku jenenge warid. Nggih. Nomor kali warid niku at-tajalliyat. At-tajalliyat al sing winginane mbok disebut-sebut ada 4 tahapan. Satu tajallil af'al, kedua tajalli sifat, ketiga tajalli zat, sing tahapan fana, banjur nomor 4 tajalli zat tahapan bako. Tajalliyat ngedenge ngetoke penggaweane Allah. Ngetoke sifat-sifate Allah, ngetoke zate Allah. Iku yo warid. Banjur sing nomor 3 warid niku ahwal. Ahwal niku para bapak lan para ibu kondisine ati. Nggih. Kondisine ati. Rasa ning jerone ati kaya dene wingi disebut diarani adzauq al-wujdaniyah ngrasakno. Atiku ngrasakno ning nggone gusaku nyawang dhewe sing winginane klotangno tahapane tiyang tentang Gusti Allah niku ana tahapan niku baru sekedar percaya. Ku percaya Gusti Allah ana, ku percaya Gusti Allah Maha Kuasa, ku percaya Allah Maha Qahar, Maha Memaksa itu saya percaya. Kepercayaan karena hanya mendengar dari orang, ngrungokno wong ceramah, ngrungokno guru nerangno, maca-maca saking kitab, maca-maca saking hadis, maca-maca saking Quran. Oleh karena guru menerangkan, mubalik menerangkan, kemudian Quran menyebutkan, hadis menyebutkan, kitab-kitab menyebutkan, aku percaya. Kalau Bapak, niki jenenge baru tahapan percaya, tahapan mengimani, meyakini. Lajeng tahapan yang kedua itu ngerteni. Ngerteni ku sebab dibelajari.
Gusalku sifat wajibe ana pira, sifat muhale ana pira, sifat menange ana pira, hubungane sifat iki mbek sifat iki apa, hubungane sifat kudut ambek irodat iku apa, irodat iku ngarepno, kudut iku kuwasa ki mujudno apa wae. Niki dengan mempelajari akidah yang begitu mateng, begitu meresap, maka orang itu akan mengerti tentang Allah. Tahapan yang kedua, mengerti. Bukan sekedar hanya percaya. Berbapak mengkene wis bersih hati, hati niku dibersih dari sifat-sifat yang rodhail, sifat-sifat yang hina, sifat-sifat yang tercela. Hati niku diisi kalian sifat-sifat yang terpuji. Niku jenenge jihadun nafsi. Jihadun nafsi merangi hati ku piye sih? Merangi nafsu ku piye? Masa nafsu ini dijojoi nganggo gladi ngono. Ya tambah matek. Jadi merangi ku nggih niku nafsu niku sifat-sifate sing elek iku ditokno. Belajar niku nggih suwe, Pak. Wong ngilangi sifat seneng mangan mawon nangil ora karuan kok. Sitok niku tok pun. Masyaallah. Jenengan mangan niku minimal mesti ping 3 niku minimal, Pak. Ayo jajal, pangangen-angen, nak ping 3. Padahal wong thariqah niku nek sudah sampai pada tahapan yang ketiga, iku kudu lapar. Kudu melek bengi, kudu uzlah, kudu meneng gak ngomong kejaba sing penting, kejaba terpaksa. Jenenge mangan niku ukurane piye ukurane? Padha ambek ngombe obat ketika sakit. Ya niku saben dina niku ngombe obat ping pinten sih, Pak? Nggih mboten nate yai. Nate-nate nek gregesen pas pilek niku nggih ngombe obat. Nek mboten sakit nggih mboten ngombe obat yai. Nah, mangan niki ngoten niku. Nek kira-kira aku luwe sampai mati, nah iki aku lagi mangan. Ayo, ayo. Iki tak wis kangelan ngono lho. Durung liyane. Niki sing jenenge nggih. Jenenge jrembo mangan. Padahal nek ana wong iku duweni penyakit hubul mal, nggih, hubul mal. Imam Ghazali nyeritakno wong duwe penyakit hubul mal demen bondo. Demen bondo. Iki dos pundi supaya bersih atine supaya bening. Imam Ghazali nyeritakno bondone kabeh didul kabeh. Bae didol kabeh ya napa apa diwehno fakir miskin diwehno wong gak dibuak ning segara. Lah kok ngono kok gak diwehno wae ngene dheweke sedekah ngwehne wong kuwatir kena penyakit. Penyakite jenenge ru'unatul basyariyah niki wau tunggale. Apa? Wong seneng wae seneng sedekah niku ngenten penyakite, Bapak. Ana penyakite pengen dilem, ana penyakite cek diarane wong luman, ana penyakite riya. Wedi kena penyakit buak ning segara. Kapane murid niku Imam Ghazali lan nyeritakno kok seneng mangan, nggih. Seneng mangan malah diperintah masak sing enak. Yo masak sego sing akeh, lawe sing enak-enak tapi suguhno wong kon aja melu mangan.
Wah niki ono angel mboten karuan. Lho kok ngaku tajaliyat. Nah, para bapak tajaliyat terus ahwal ini kulaturaken jenengan, nggih. Rasa ning jero ati, kudarane dzauq al-wujdaniyah, wau kulaturaken nggo tahapane pengertian tentang Allah niku siji sekedar percaya, loro ngerti, nomor telu ngrasakno ku ndelok dhewe ning Gusti Allah nganggo mata hati. Iki jenenge al-ahwal. Niku nggih artine waridat. Bapak walid sing werna telu niku siji diarani ulum al-wahbiyah. Nomor loro diarani at-tajaliyat al-ilahiyah. Nomor telu diarani al-ahwal. Nek diterusno ahwal al-batiniyah niku nek kadung teka ru'unatul basyariyah niku ilang. Ru'unatul basyariyah niku ilang. Apa ru'unatul basyariyah? Ru'unah ku maknane kumprung. Kumprung ku tolol. Basyariyah niku sifat manungsa. Sifat ketolane manungsa niku napa? Nggih aradhail wa khaba'is. Pirang-pirang wong niku padha kumprung, padha tolol. Nggih. Nggih, mun kula tak nyeritakno santri mawon. Entakno santri ben dirungokno mbek santri. Ketololane santri ku apa? Niki ru'anul basyariyah. Ketololane santri niku berangkat teng pondok niku tujuane apa? Niki mboten dintepno. Ambek wong tua barengku mondokno anakku tujuane apa? Niki kadang-kadang nggih mboten seragam. Ente sing mondokno anak iku sebabe napa? Kuwalan ngopeni ning omah. Kuwalan kandhane bentak, dikongkon gak beres. Kok tunggu omah ngentekne gabah. Tak pondokno ae. Dadi hari pondokku dadi pembuangan. Eten wong tuwa mondokno anak niku nggih kuwatir. Kuwatir terpengaruh kali lingkungan. Niki sekarang yang paling banyak. Kuwatir kena pengaruh lingkungan. Wes kadung kena pengaruh lingkungan, masya Allah susah tok wong tua. Enten malih wong tua mondokno anakku anake cek dadi wong gampang golek penggawean. Niki ki sak brek. Sak brek. Anu le sekolah negeri le kowe ijazah kena kanggo nyambut gawe. Tak ngono. Para bapak niki ruunah kabeh ku tolol kabeh. Di ilmuku sing sangat berguna ku ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat, ilmu sing diamalno kanggo pendekatan diri kepada Allah. Mboten ilmu kanggo nyambut gawe. Yo ruunah ketololan. Nggih. Mangsane jenengan wis anake dadi bupati sampean dikirimi oleh napa? Mboten duwe anak sama namung kokon gendongi anake ya. Masya Allah, para bapak.
Di niatnya golekno ilmu anakku nak, budalo golek ilmu sing manfaat. Ojo atik niat warna-warna lillahi ta'ala ilmu kanggo ibadah maring Gusti Allah. Mergo Kanjeng Nabi nak dawuh sapa wonge golek ilmu mesti kanggo ibadah maring Allah. Kok tujuane kanggo ngumpulno bondo donya iku meneh nak ora bakal mambu ambune swarga. Camno dincepno ning atine anak. Golek ilmu sing manfaat. Para bapak nggih. Arek niku cek cilik nggih. Arek sik cilik supaya gelem ning sekolah. Sekolahane kudu diwehi dolenan. Nggih mboten? Nggih mboten? Kudu duwe dolenan. Mulane saiki ana jenenge playgroup. Dolenan, bocahku senenge cek dolenan, cek gelem sekolah. Sekolahane diwehi dolenan. Engko ambek gurune, ambek dolenan diuruki Bismillahirrahmanirrahim. Pitung dina oleh bismillah tok wis untung. Para ibulan para bapak itu dolenan. Nggih. Laibun. Bareng untuk gede, kira-kira umur 5 tahun seneng zinatun. Perhiasan. Bu, gak mau berangkat aku bu. Kenapa gak mau berangkat? Aku gak punya seragam sendiri. Semua pakai seragam. Saya gak punya seragam. Iku mulai zinatun. Bocah seneng berhias. Mulai tukokno seragam. Seneng perhiasan. Baik, perhiasan sukani seragam. Seragam pramuka, seragam sing khos, seragam nopo ten. Mulai gede-gede mulai ngerti kesenengan dunya, mulai ditakoni, diarahno. Yo belajar sing temenan yo, besok cek dadi presiden. Ngono. Besok cek dadi bupati. Masa ana ibu-ibu ngandani anak sekolah nak yo, meneh sik dadi tukang ngarit. Enek. Cek dadi presiden, namun takoni. Nggih. Apa? Besok ya saya menjadi orang pintar terus jadi dokter. Kamu jadi pilot. Kamu jadi juru rawat. Kamu jadi DPR, macam-macam. Iku kesenangan dunya, ya. Iki dituduhno ning arek cek tertarik oleh belajar cek temenan. Iku kira-kira cek umur 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun. Wis mulai balik, mulai dewasa, wis umur 17 tahun barang. Aja duwe dolenan. Lah bapak liyai iku dolenan, iku kesehatan. Sekolah aja gak ngantuk ae. Nggih. 17 tahun umur pinten niku, tamatan saking sanawiyah wis aliyah badhe tamat. Iku mulai disenengno akhirat. Akhirat. Nek pelajarane mengke teng sekolahan wis mulai tafsir. Pelajarane fikih, pelajarane nopo? Fadilah ibadah. Niki mulai ditarik seneng akhirat. Aja bocah sakmono panjat disenengno barang dunya terus kebablasan mengkene. Kira-kira 20 tahun wis mulai berpikir lagi. Nggih. Para bapak 17 tahun, 20 tahun di sana akhirat. Wis diulangi Quran wal akhiratu
khairu wa abqa. Wis ngono. Lah badane nek mun 20 taun munggah padha sak awake dhewe iki ora kok golek ilmu panggah kanggo bupati ae. Bangga kesenengan dunya, siji senengno ning gone Gusti Allah. Lah sadurunge disenengno ning gone masalah swarga, diwedekno masalah neraka. Wow. Sadurunge umur 20 tahun, sadurunge umur 20, iku senengno ning akhirat. Nggih. Senengno ibadah, weden-wedenono mbek neraka, imeng-imengan widodari. Muga bocah umur sakmono wis mulai delok bokong soalé. Nggih. Dadi iming-imingan widodari. Iku delok ngono. Apa meneh bokong widodari, wong bokong ngarek mardiah kowe ngarek ngelu kok wisan. Baru demeno ning gone Gusti Allah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha. Bagi orang yang hanya mengharapkan Allah. Niki wong sing pun dewasa koyok ngeten niki didemeno ning Gusti Allah. Wal yaumal akhir, orang yang mengharapkan kebahagiaan hari akhir iku sak durunge, sak ngisore. Wa dzakarallaha katsira, wong thariqat. Wong thariqat ku sing dzakarallaha katsira. Arep-arep swarga ora. Dzakarallah kasira ora. Liman yarjullaha nggih boten. Kok poanggah bab donya wis. Iki para bapak oleh nyontok Kanjeng Nabi ya apa? Wong Kanjeng Nabi ku uswatun hasanah kanggone wong ahli syariat. Wong ahli syariatku sing pengen bahagia akhirat. Wong ahli thariqah wong sing seneng dzikir maring Allah. Wong ahli hakikat orang yang harapannya hanya Allah tok. Tidak ada yang lain. Nah, para bapak lan para ibu, jadi ru'unatul basar niku pirang-pirang kumpulunge sifat manungsa. Yen ndi sifat sing elek, keniatan yang keliru ku jenenge ru'unah. Jenenge ru'unah. Nggih, ketololan dari sifat-sifat manusia. Nggih. Para bapak nuwun sewu. Wong sing ibadah apik-apik sakrehne ku ya jenenge menungso. Niku nggih sering-sering sekali tasih keserimpet kalih ru'unah, sifat kekumprungan. Nggih. Oh, bapakne didelok saka lahire panjen hebat. Nggih. Misalnya kalau pengen kagungan anak kok dadi dosen. Nggih. Kagungan anak kok dadi rektor. Kagungan anak dadi ustad. Napa mboten gagah. Dadi dosen, dadi rektor, dadi ustad. Apane dadi mubalek, laris. Tundangi merono, laris. Pendeke ben bengi gak tau leren. Ini kadang-kadang sik terjangkit ru'unah. Napa ru'unah? Rupane nek kapan wis dadi dai, tukang dakwah ku mesti bener rumangsane. Malah para bapak bahaya nek ora bisa nglakoni.
Lima takuluna ma la taf'alun. Kenapa kamu mengatakan sesuatu apa yang kau tidak melakukan? Kabura maktan indallahi an takunu ma la taf'alun. Besar sekali siksanya orang yang mengatakan sesuatu tapi tidak mengamalkan. Rumangsane dadi mubalik wis gagah kok. Masya Allah, Masya Allah. Iku penyakit kathah. Luwih penak ngrungokno kaya sampean. Abot penyakit kathah. Para bapak, dadi mubalik, dadi dai, saiki nek terkenal nggih sampean gak ngarani apa sangune. Yen wis ngarani ku piye jenenge? Iku jenenge menjual agama dengan sedikit uang dari harta dunia. Oh, berbahaya niku, berbahaya. Nggih gunemane nggih penak. Aku gak sambok pikir. Aku kuwi ikhlas. Ora sambok pikir, tapi bensinku pikiran. Ya mbek sopirku, sebab aku ya bengsine, ya nyupiri. Bane mobilku ku tiap rong tahun ganti, ngono ku pikiran. Alias anggit sampean gagah wis gak ono penyakit apa. Sik kata ruunah. Ini termasuk sedekah, ini termasuk haji, termasuk umroh, termasuk nopo taklim, mulang, tabligh. Niku enten ruunah. Apa? Di mana ruunah itu menjadi penyakit amal. Siji riya. Riya iku pamer. Tanda-tanda riya iku apa? Dawe Syali bin Ahmad Al-Jaizi, riya iku fi'lul ibadah, nglakoni ibadah li ajli tila'in nasi. Fi'lul ibadah, nglakoni ibadah, dakwah ibadah, sedekah dakwah, haji dakwah, umroh napa ibadah, haji ibadah, umroh ibadah, dakwah Islamiyah ibadah, mulang ibadah. Tapi li ajli tilain nas tujuane cek didelok masyarakat. Nah ikhlasku namung li ajli tilain lah, hanya ingin dilihat Allah. Lah kenapa kok pengen didelok menungso? Siji li tahsili malin. Tinggi golek duit gampang. Watang sili jahil, tinggi golek kedudukan gampang. Minimal litaksili madakhin, ben dipuji wong. Gitu ya. Oh, bapak ketok amale mun sae mulang ku ra sae. Saiki dijajal mulang sing sregep aja dibayari ajale. Isih budal apa ora? Ku jeneng litahsili malin. Nggih. Dijajal ngono, dijajal. Jajal iku dosane kudu dibayari ajale. Kuwi kira-kira bulan depan ku sik mulang apa ora? Yai sakniki mboten nusum. Lah iya, aku kondaku lah iya. Mulane nek ngaji niki beneri niat. Niate lillahi ta'ala, masuk susum dibayari. Lillahi ta'ala, untuk lillahi ta'ala. Dene upamane kok terus dibayari. Jero niati hadza rizqun minallah. Ini rezeki dari Allah. Yo kawitan yang lisan tok. Tuwi-tuwi lebok do jerone ati. Nek wis terlatih ra mlebu jerone ati. Ana carane nek wis nampa ndang sak ana. Ora tek diitung.
Berarti dihitung butuh rokok jupuk ngene tuku rokok, buku terasi enten mawon. Betul saya dihitung. Kebetulan kurang. Duh, piye lah ngitung iki kok kurang. Pada per jam sekian kok hanya sekian. Dihitung kok luwe, guya-guyu ganti balik to. Niki jenenge ru'unatil basyariyah para bapak. Ria kadang-kadang ujub. Bu, ngono. Kok gak koyo aku nek mulang. Aku nek mulang muridku antusias kok. Aku nek mulang muridnya rame. Ujub. Rumangsa mulangi luwih apik. Apa meneh jenenge dakwah iku masyaallah satu sama lain gak koyo aku nek dakwah. Kone apa dakwah palingku ya iku paling-paling ya sak kecamatan. Aku sudah nasional. Pendek-puluh mana sudah saya datangi untuk berdakwah. Mane wong dai sing seneng riyaku mesti cerita nek diundang ke Malaysia, diundang tengah mesti kondo. Kandakno dhisik sadurunge ngomong. Oh Bapak, angel ikhlas ku angel. Iku jenenge ruunah masih terjangkit penyakit-penyakit. Ujub, hubul jah. Hubul jah ku seneng kedudukan. Hubul mahmadah seneng dipuji. Hubul riyasah seneng dadi pemimpin. Asum'ah pengen tenar. Ini kabeh ku ru'unatul basyariyah. Para bapak, niki kapane wong wis diparingi warid. Napa niku jenenge ulum al-wahbiyah? Napa jenenge tajalliyat al-ilahiyah? Napa jenenge ahwal al-batiniyah? Mun niki lenyap sedaya. Jadi sifat-sifat basariyah yang tercela, kados keniatan yang keliru, kados ini penyakit amal niku bangsane riya, ujub, takabur, nih hubul jah, hubul mal ilang kabeh. Kapan musaged koyok ngeten, maka orang beribadah iki mesti syariah wal hakikat. Syariate yo, hakikate iyo. Kalau contohnya Pak sing gampang, syariate yo, hakikate yo. Sing gampang cerita mawon. Nggih. Pinten jenenge Hatim Al-Asom yang wafat tahun 237 Hijrah. Murid Sakik Al-Balhi. Sakik Al-Balhi murid Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham murid Fudail bin Iyad. Model murid Sufyan As-Sauri. Para bapak, ketika ditanya oleh orang ahli syariat niki melu ngaji tengene Hatim Al-Asom. Iku jenenge Asim bin Yusuf. Niki sering kula critakno. Asim bin Yusuf. Takon teng Hatim Al-Asom, ya Aba Abdirrahman, kaifatu sholli. Celukane Hatim niku gelare Abu Abdirrahman. Ya Aba Abdirrahman, kaifatu sholli. Abi Abdurrahman, bagaimana kamu sembahyang? Para bapak pengen jawab, kalau sudah masuk waktu saya wudhu lahir dan batin.
Sehabis wudhu, kemudian saya menghadap kiblat. Ka'bah saya lihat di depan saya. Surga di sebelah kanan saya. Neraka di sebelah kiri saya. Shiratal mustaqim di bawah telapak kaki saya. Di belakang saya ada malaikat Israel menunggu saya. Bapak nek modeling ini ya khusyuk sembahyang. Akhirnya takon Asim bin Yusuf, kok ada wudhu lahir, wudhu batin? Itu gimana? Wudhu lahir itu anggota wudhu dibasuh dengan air. Iki jenenge syariat. Ku dicuci dengan air. Wudhu batin, batinnya, hatinya yang dicuci. Satu dicuci dengan an-nadamah. An-nadamah itu penyesalan. Penyesalan. Wong iku nek atine isih duwe rasa penyesalan, itu pasti ada peningkatan. Nek mboten penyesalan mboten saged meningkat. Mulai santi niku enten nggih. Tahun niki mboten munggah. Dipeksa mbek bapak, terus no wae gak apa-apa gak munggah. Tahun depan gak munggah maneh. Tahun depan gak munggah maneh. Gak ada penyesalan sama sekali. Gak ada peningkatan. Gak ada menyesal. Mestinya kudune menyesal. Nilainya jeblok, we kudu menyesal. Nilai saya harus 9 minimal 7. Kudu ngono. Nilai kok 2,5. Ngono gak menyesal, cek guyang-guyu. Masya Allah. Semono wong ibadah niki, dikir iku apik, wong dikir iku apik, ora nek wong dikir iku elek. Tapi suatu saat dikirku sok bolong. Ada suatu saat buh ngomong apa dikire ilang. Dawe kaya Nabi, ahli surga yang paling disesali adalah ketika melihat ada saat-saat yang tidak dipergunakan dzikir. Menyesal. Masya Allah, dzikirku jebul semene iki balane, jebul semene balane. Lagi aku kok bolong sampai 6 jam, kok gak ono dzikire blas, yang mulai sekak terus. Hilang dzikire, menyesal. Iku sing ahli surga, apa maneh ahli neraka, tambah lebih-lebih menyesal. Ya Allah Gusti, kembalikan saya ke dunia lagi. Saya akan mengamalkan amal yang soleh ya Allah. Dijawab Gusti Allah, kaset. Neng dunia dilikno bolak-balik. Saya lagi menyesal. Sesal kemudian tak berguna. Penyesalanku bagus para bapak. Saapi-api wong ngaku apik, iku isi apik ngaku elek. Kabeh sing ngaku elek ki penyesalan, mesti ada peningkatan. Sak bener-benere wong ngaku bener, iku isi bener wong ngaku salah. Nggih. Saapi-api wong ngaku pinter, iku isih apik ngaku bodoh. Masya Allah. Itu namanya nanti akan timbul penyesalan. Hatiku dicuci ambek penyesalan, an-nadamah.
Kemudian kok diangen-angen kok rasane kok akeh dosa aku dadi santri. Mosok setiap anak mardiyah liwat latare pondok kok aku mesti nyawang ngisore. Nyawang bathuke. Mengko bathuke ketok meksine dibelek. Ku bendino mripatku nyawang terus aku gak tahu tobat. Lha iku numpuk sepiro dosane. Lerek mardiyah sing roke dibelek ngono ku pira dosane. Setiap ana wong nyawang katut dosa. Nyawang katut dosa. Lha iku saben dina sampai pirang tahun niku dosane pira masalah buka kintol tok. Lah nek rumangsa aku duwe dosa apa wae, duwe dosa apa wae, tobat. Setelah penyesalan kemudian tobat. Ojo menyesal tok tanpa tobat, jangan. Tobat. Ya sabun yang kedua. Sabun yang kedua. Sabun yang ketiga adalah tarku hubbil jah. Tinggal demen kedudukan. Tinggal demen kedudukan. Yai labian Islamku saged maju kang enten khalifah enten kedudukan. Iya bener tapi benku gak usaha gak golek benku ditunjuk. Abu Bakar niku moh-moh, Sayyidina Umar ku moh-moh, tapi karena umatnya memaksakan baru tandang. Bapak, nek pancene berjuang Islam ini lewat birokrasi bagus, tapi caranya aja rebutan. Lung saka NU sing nyalon piro? Lah mboyo dadi sitok wae ben menang, suarane wungkul. Nah, ngoten, Pak. Lekalah ku soalnya mau kabeh nyalon, dulure nyalon, anu nyalon. Kalau bener li'ikla kalimatillah liwat birokrasi, ya wis to wong Islam ku sing rukun. NU sing duwe partai politik macam-macam ku dadi siji. Wis ngene wae sing L1 kamu, sing L2 saya, padha-padha wong Islame ngono lho. Sampeyan delok antara L1 dan L2 sampeyan delok. Iki wong apa iki? Engko sampeyan besok iku bingung milih iku. Nek ndelok wakil iku kiai tapi kok nomor siji kok ngono. Bingung, sampeyan ke bingung. Iku alasane ku li'ikla kalimatillah liwat birokrasi. Nek pancene ngono mbok sing temenan, sing rukun. Wis dadi sitok wae sapa sing ditunjuk ngono, sing disepakati. Wong kabeh padha ngrebute kok. Para bapak kok ngambrak aku ngomong. Iki soalnya sabune iku ana sabun hubul jah. Iku ditinggal tarku hubil jah. Sampai aku tahu ngomong ngarepe calon-calon iku. Lah ya to gambar pirang truk. Iku gambar sitok regane berapa ratus ribu. Nah iku upamane ya mbok dadekno masjid niku kok karuan swargane, ngoten. Non? Iku lagi gambare tok durung biaya liyane. Kalau Bapak pengen swarga, pengen swarga niku diming-iming bab swarga ku wal akhiratu khairun wa abqa. Lebih kekal. Iku jenenge izun la yafna. Kemuliaan yang tidak akan sirna.
Lah nggih tuku gambar sakmono kae kanggo biar anu dadekno masjid po. Nggih. Ono daerah sing gak ono masjide kono, gekno masjid. Cek tinggi jamaah. Kok biasane daku nek gak ono masjide diwehi masjid ki wong sing gak salat padha salat. Anak-anake sing gak ngaji padha ngaji. Wis karuan niku. Karuan. Nah, para bapak niki nomor 3 dicuci ambek sabun tarkihu bil jah. Nomor 4 tarkuhu bir riyasah. Tinggal demen dadi pemimpin. Pemimpin niku sae nek pancen adil. Nek ora adil masyaallah naudzubillah min dzalik. Nek adil panjen jujur jejet besok niku jejer mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh dawe Kanjeng Nabi inna aqraban nasi majlisan minni yaumal qiyamah imamun adilun. Sesungguhnya manusia yang paling dekat tempat duduknya dengan aku besok di hari kiamat adalah pemimpin yang jujur. Para bapak, tapi ini orang jujur, inna fi jahannama lahayatin kal jibal wa qariba kal bihol taldahu kulla amirin layak dilu fi ra'iyati. Sesungguhnya di dalam jahanam itu ada ular melengkeri sak gunung-gunung. Lah nek melengkeri sak gunung Semeru legedene sepiro. Kula-kula sak cagak niki para bapak nek melengker kira-kira namung sak kebeke kamar. Dan nek sak gunung gedene sepiro. Wa qariba kal bigha dan kala jengking gedene sak jaran-jaran. Masyaallah jaran donya entupi sak mono lho, Pak. Lah niki nek kula jengking nggih sepira, tupi sepira. Taldahu kulla amirin layak dilu fi ra'iyati. Akan menyengat, menggigit setiap pemimpin yang tidak jujur di tengah-tengah rakyat. Adene masjid wis karuan. Para bapak, para ibu, oleh 5. Oleh piro siji nadamah, loro tobat, tarku hubid dunya, kemudian tarku hubin apa wau? Hubil jah, tarku hubir riyasah. Kemudian yang ke pinten? Gangsal tarku hubid dunya. Nggih, tarku hubid dunya. Banjur sing nomor 6 tarkul ghil. Ninggal unek-unek elek. Kira-kira ngeten iki saged unek-unek apik teng lawan partai? Nggih. Tunggal partai tapi rebutan kedudukan saged kira-kira mboten unek-unek elek. Long dicopot mau nuntut to. Nuntutnya mboten titik 99 miliar. Nah, kemudian yang terakhir nomor 7 adalah dicuci dengan tarkul hasati. Tinggal drengki. Tarkul hasati, tinggal drengki. Para bapak, nah, sak badane wudu terus madhep kiblat, dawe aku ndelok Ka'bah ning ngarepku. Aku ndelok surga di sebelah kananku. Aku ndelok neraka di sebelah kiriku. Aku ndelok Shiratal Mustaqim di bawah telapak kakiku. Aku merasa Israel sudah menunggu di belakangku. Maka berarti saya mungkin sembahyang tinggal sekali ini.
Oh Bapak, nek wis eling mati ngoten niku ibadah niku nikmat. Ibadahnya mboten eling nikmat niku sepo rasane. Dikali sujud niku eling-eling mati, Rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Rabbi inni dzalamtu nafsi kula ngani ngoyo dhateng awak kula dhewe. Fa innahu faghfirli pengan supunten kula Gusti. Mboten enten ingkang saged nyupunten kejawi panjenengan ya Allah. Ku sambil sujud iku menangis mohon ampun pada Allah karena eling mati. Nek mboten eling mati ya Allah, maca tasbih mboten genep estu. Nggih. Tak titeni mami Rabbi firli warhamni wajubni warfa'ni warzuqni niku mboten jangkep mboten. Rabbi firli warhamni wis balik sujud meneh. Nggih. Cara jatahe mangan ngoten sujud niku ping 3 tasbih niku. Subhana rabbil a'la wa bihamdi sing genah macane. Subhana rabbil a'la wa bihamdi ku ping 3. Rata-rata rak mboten nggih. Subhana rabbil a'la mboten tutuk subhanallah. Wis diangkat. Ki cara jatah manganku sik kurang. Nek jatah mangan kurang, ya lembek to awake. Jatah manganku sak piring, lah kok mangan kok namun sak protolon, ya lembek awake gak sehat. Semanten ugi jatah tasbih, jatah ibadah niku tepatono engko rohanine sehat. Allah. Utas niki sembayang teng Legundi ngrika. Nggih. Peniku sembayang teng biri teng ngarep niku enten lare rupane lare mahasiswa. Terus kula wiridan, Masya Allah. Lare sembayang kok gak ono tumakninah blas. Nggih. Jenenge rukuk iku digandeng ambek itidal. Itidal digandeng ambek sujud. Ngeten iki sik durung pas wis bali jengelek. Jengelek rung jejeg langsung sujud. Masya Allah. Berengetan matu ikul assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik dari mana? Anu Pak, saya alumni tambak beras. Innalillahi. Sekarang kuliah di Surabaya. Asal saya dari Jawa Tengah, Pak. Oh, gitu ya. Ya mudah-mudahan bener aku. Ya Allah, neng arepku pas. Ini jenenge rukuk ku durung pas teko nggone wis jenggelek nggih. Lah nggih. Iki tidak kurang pas langsung sujud. Masya Allah. Iku padang ngerti ning arepe kiai ne. Mun tekani dhisik kula wis roh teng kula niku roh. Lah mindahane gak ono kiai ne piye ne salat. Masya Allah. Ibadah ubudah iku kanggo panganane rohani. Mangan ngombe obat niku kanggo panganane jasmani. Nek obat kurang, ngombe kurang, mangan kurang, gizi kurang, jasmani lembek. Semono ku ibadah ubudiyah nek kurang rohanine lembek ngoten nggih. Pun para bapak nggih. Kula tugel mawon dadi kapane warid niki wis teka sifat-sifat sing elek-elek niki wau nggih. Kekumprungane sifat basariyah niku akan terusir jauh nggih. Mergo napa sing jenenge warid niku barang hak. Barang hakune petuk barang batil mencelat. Nggih. Barang batil mencelat.
Para bapak nek ati kula sampeyan kabeh zikir setan gak kuat. Nggih. Gak kuat angger ati niki zikir, setan gak kuat. Nguduk sampeyan kabeh gak kuat. Ben nate kula critakno ana wong arif pengen weruh carane setan nguduk ku ya apa. Terus diketono ingsan bilaur, ingsan manusia kaca. Apa-apa ketok terus ning kene ana kodhok metu traline utik-utik jantung iku nek wonge gak zikir nek wonge zikir traline gak iso modot nggih gak iso modot innahu laisa lahu sultanun alal ladzina amanu wa ala rabbihim tawakkalun. Sungguh setan tidak mampu menggoda orang-orang mukmin yang bertawakal kepada Allah. Zikir ning Gusti Allah. Boten mampu nggodha. Mun semanten mawon mugi-mugi dipun paring ilmu ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.